Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi washabihi ajmain. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa al-khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan taftahu lana biya abwabar ridha taysir wa tughliqu biya anna abwabasy syarri wa ta'sir wa takunu lana biya waliya wa nasira. Anta waliyuna wa maulana wa ni'mal maula wa ni'man nasir. As-salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal maghdulin. Allahumma aftah lana abwaba hikmatik wansur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, pagi hari ini Allah masih memberikan kesempatan, pelonggaran waktu serta kepastian kembali di hari Jumat pagi yang ke-1 dan yang ketiga. Yang pagi hari ini kita berada di hari Jumat yang ketiga. Kita masih diberi istiqomah oleh Allah mengikuti pengajian rutin kitab Nashaikhul Ibad yang diadakan oleh jajaran pengurus Masjid Syuhada wonten wilayah Kebangsaan Surabaya. Nah, itu mudah-mudahan pertemuan kita di pagi hari yang diberkahi, di tempat yang diberkahi, dalam kajian ilmu yang bermanfaat, yang mulia dan dicintai oleh Allah. Mudah-mudahan pagi ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan lewat kajian pada pagi hari ini pula, semoga Allah memberikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, berikan rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga kita sakinah, mawaddah, warahmah, diberikan keturunan yang soleh dan solihah, diberikan pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, anak kelahiran kita sekaligus menjadi tempat tinggal kita. Mudah-mudahan selalu dijadikan oleh Allah negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad Rasulullah alaihi salam. Amin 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 ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alal mu'allif wal musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asarihi wa bi darajati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi dawuh al-asyiratu kang kaping 10 saking bab 2 perkara iku an ba'di suhati, diriwayataken saking setengahe pira-pira wong kang zuhud, wong
Wong zuhud niku wong dikai pekerti zuhud itu orang yang dicintai oleh, ada hadis Nabi mengatakan arba'un la yu'tihinnallahu illa man ahabbah. Ada 4 sikap yang tidak diberikan oleh Allah kecuali kepada orang yang dicintai Allah. Sikap apa saja 4 itu? 1, asumtu, dia pendiam, tidak banyak bicara kecuali bicara yang bermanfaat. Jadi wong dicintai Allah itu dudu wong sing akeh omongi. Wong sing lamun ngomong niku mboten manfaat, mboten ngomong. Iki asumtu, diem dari berkata-kata kotor, berkata yang tidak berguna, itu nilainya emas. Berbicara pembicaraan yang baik, yang benar, itu nilainya seperti perak. Niku turine Nabi Sulaiman, turine Luqmanul Hakim. Jadi saking angele meneng sangka ngomong sing gak bener niku angel. Daripada ngomong sing omongan iku bener. Sebab omongan bener iku si akeh melenceng, niate mboten penting, mboten bener niku kathah. Sampeyan khutbah, sampeyan ceramah tapi niate golek donya, niate cek diarani wong pinter, niate cek diarani wong hebat niku pinten-pinten. Jadi masih lebih baik diem. Makanya kalau tidak penting ngomong, tidak perlu ngomong. Lesan itu diciptakan Allah, kata Imam Ghazali, hanya untuk 4 hal. 1, untuk membaca Al-Quran. 2, untuk berzikir. 3, untuk memberikan nasihat. Yang keempat, untuk menyatakan apa yang ada di dalam hati, yang menjadi hajat sampean agar diketahui oleh orang. Jadi penyambung hati, apa yang ada di dalam hati agar diketahui orang itu lewat lesan. Jadi ngetokno isine hati. Bab jero isine ati gak iso diruwi ambek wong liya. Nek gak melalui selain untuk 4 perkara ini jangan digunakan lesan. Kalau kamu gunakan untuk selain 4 ini, berarti kamu orang yang mengkufuri ini. Ya, Jadi lesan iku digawe kanggo 4 jare Imam Ghazali. Nek selain 4 ini berarti mboten syukur nikmat. Apa nek gawe maca Quran? Kayak zikir, kayak maringi nasihat, digawe nyampe no hajat, sing ono nggih jero udah ati sampean pinopo aku kepengin kopi ya wis ngono ngomongno. Nek sampean diem ae sampean hajat kopi ya gak diteri. Jadi untuk menyampaikan seperti itu. Selain untuk itu jangan. Anda termasuk kufur nikmat. Niku 4 sikap. Jadi diem. Wong dicintai pangeran mboten akeh omongi. Ngomong-ngomong nek perlu. Yang kedua, wat tawakkulu 'alallah. Orang yang selalu berserah kepada Allah dalam segala urusan. Dia tidak memilih-milih, dia tidak mengatur-ngatur, dia tidak punya keinginan-keinginan kecuali berserah kepada Allah. Dia hanya bekerja, dia hanya beramal, urusan pahala terserah Allah. Dia hanya berusaha, urusan hasil dan hasil diserahkan Allah. Dia hanya mengajak orang, menunjukkan orang, memberikan nasihat kepada orang.
untuk urusan orang itu ikut nasihat kamu atau tidak, itu diserahkan kepada Allah. Jadi selalu berserah kepada Allah. Niku mboten njaluk pilihan-pilihan, mboten ngatur-ngatur, mboten nuntut-nuntut, mboten milih. Niku wong dicintai pangeran. Nggih, norok bae jong. Nggih, sing ditorok Gusti selamat. Menorok partai, wah, mari nyoblos. Wis. Iku lek norok partai nggih sampean gawe kendaraan politik tok. Kalau maksud mereka sudah tercapai, sudah kamu akan ditinggal. Sampah wis gak kanggo nggih. Tapi lek norok nang pangeran, wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fauzan azima. Lek awak menurut kali Allah, nurut kali Rasul, teman-teman uripmu dikai bejo sing gedhe. Bejo gedhe niku bahagia ana donya, uga bahagia ana akhir. Sateruse nggih. Boten sakala nek partai ku sampean melok saiki tok sampai coblosan. Nggih, sampean dikai terus paling ya dikai sembako. Dikai tapi lek wis dadi nggih sembako sampean dijaluk ulang. Napa niku jatahmu dimplok? Gak tutup. Nggih. Allah bales napa? Bales jasa. Senakmu kon wingi nrimo apa ae kon teko aku. Saiki jatahmu tak. Ya Allah. Nggih. Pasrah ambek pangeran. Nggih, wong pasrah ambek Allah iku dicintai pangeran. Wallahu yuhibbul mutawakkilin. Ya Allah cinta wong sing tawakal nang Allah. Lah Allah juga berjanji, wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh. Kalau kamu terus tidak memilih-milih, tidak menuntut-nuntut, tidak mengatur-ngatur urusan kamu, akan tetapi kamu berserah kepada saya, maka saya akan cukupi semua kebutuhan ka. Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri, sungguh hanya Allah yang bisa menyampaikan semua urusan ka. Yang ketiga, orang yang dicintai Allah itu diberikan sikap wattawadhu, hati yang rendah, merasa rendah, merasa hina daripada orang lah, tidak merasa lebih baik daripada siapapun. Itu orang yang dicintai oleh Allah. Memiliki sikap tawadhu, boten sombong. Yang keempat niki sing kula maksud wazuhdu fid dunya. Kamu diberikan sikap zuhud oleh Allah. Ya apa sih zuhud itu? Zuhud itu memandang, melihat dunia ini sesuatu yang kecil. Melihat dunia ini sesuatu yang sedikit. Melihat dunia ini sesuatu yang remeh, kecil. Niku wong dikei zuhud ambek dunya. Seneng ambek akhirat, ndelok akhirat itu sesuatu yang luar biasa, yang besar, yang bernilai di hadapan kamu. Niku jenenge zuhud ambek dunya, seneng ambek akhirat. Jadi kamu menganggap remeh dunia, kamu tidak begitu memperhatikan dunia, dan kamu tidak mengambil dunia kecuali menurut kadar kebutuhan. Niku wong zuhud. Mboten bungkus-bungkus, aja mumpung gratis ana prasmanan. Uangan sampai dibungkus-bungkus sampai mulu-mulu. Mangan dewangi ngadeg gak gelem lungguh. Niku ngrangsang. Ambil dunia secukupnya. Ono ku mangan nek wis wareg. Aja diterus-terusno apa meneh dibungkus-bungkus. Sakno sing teko keri niku lho. Kauman.
saking geragas niku wong kubul dunia, kubul panganan. Panganan wis glegek-glegeken, wis gak muat entek-entekno diincip kabeh. Wis seru napa? Koncoe akeh sing durung teko. Nggih niku pinten-pinten niku. Nek acara pesmanan niku kudu pinter, kudu ana sing jaga pun. Terkadang mboten wonge sing gerangsang-gerangsang. Nggih, tapi cateringe sing kurang ajar. Pesene 80 porsi. Nek gak diawasi sing dipasang niku nggih. Nggih, pesen berapa porsi? 300 porsi. Sing ono mek 150 porsi. Nang di 150 niku ya dipek konoan niku didol maneh. Lho, mangane kudu diawasi, kula peseni. Ojo kecewa sampean, sering kali kayak gitu. Ya terkadang ya cocok 300, tapi sing teko iki gerangsang. Teko disi entek 3 piring lho jatahe. Pesen wong 300 jare dipikir ana 100 porsi padahal sing teko niku entek 3. Iku ngising loro mewakili 200 orang tadi. Jadi sing dipasang cocok. Tapi karena yang datang niku mumpung gratis nggih. Kadang-kadang mangane sak piring sirong piring dibungkus. Sing teko keri omahe ado teko kono lho kok resi. Nang di baksone ni. Nang di tahu campur ini. Nang di soto iki, oh sotone tengene Cak Ropik kono. Tak golek soto. Ya Allah. Jadi wong zuhud itu orang yang menganggap remeh, menganggap kecil, hatinya tidak begitu memperhatikan terhadap dunia, dinya mengambil dunia menurut kadar Jadi wong zuhud itu ya termasuk waline pangeran. Sebab wong zuhud niku wong sing dicintai Allah, dicintai menungso. Sampai Nabi ngekei weruh wong lamuno zuhud ambe dunya, wong niku bakal dikei 5 kali Allah. Siji dikei ilmu tanpa belajar, loro dikei pituduh tanpa ana sing nuduhno, telu dikei menang tanpa tanding, papat dikei sugih tanpa bondo, 5 diparingi dicintai Allah, dicintai padha menung. Niku hadis nggih, ana siji sahabat bertanya kepada Rasul, "Ya Rasul, tunjukkan kami satu amalan yang dengan amalan itu apabila kami melakukannya kami akan dicintai Allah dan dicintai sesama manusia." Nabi mengatakan, "Bala, nggih, izhad fid dunya yuhibbukallah, wazhad fima indan nas yuhibbukan nas." Zuhudlah kamu terhadap dunia, maka kamu akan dicintai Allah, dan zuhudlah kamu terhadap apa yang ada di tangan manusia, maka kamu akan dicintai oleh sesama manusia. Dadi wong zuhud mboten gerangsang ambek dunya disenengi pangeran. Nggih disenengi wong padha menungso nek geragas niku pun nggih wis oleh bungkusan siji sik nduting ae iku lho dereng. Disingitna segoe pas iku. Wis ana ukurane. Jon njaluk loro siji to gauman iku sakno kentekan. Sajakno pas niku. Wong sampe dikeki sik kok berdisingitno siji. Turung. Ojo ngerasa. Niku anba disuhadi. Diriwayatna saking setengah wong kang zuhud. Sinten wong zuhud niku? Wa hum utai zuhad. Iku alladzina wong-wong akeh ikhtaqaru kang padha milang-milang remeh, milang-milang sepele, milang-milang cilik, milang-milang asor sapa alladzina ad-dunya ing dunya walam yubalu
lan ora merduli, tidak memperdulikan sapa alladzina ya kelawan dunya. Dadi wong zuhud iku wong sing nganggep cilik, nganggep sepele barang dunya lan mboten merhatikan, tidak memperdulikan dunia. Bal akhadhu, balik padha ngalap sapa zuhad minha saking dunya qadra daruratihim ing kadar kira-kira kebutuhane zuhad. Dia mengambil dunia hanya sesuai kebutuhan, boten ngoyo, boten ongso-ongso, boten ambisi. Iku wong zuhud ambek dunya. Napa sih gak ambisi ambek dunya? Biasa-biasa mau. Nah, nek ambek akhirat semangat. Ketok akhirat tuh barang gede, barang istimewa. Ngoyo. Nah, niku sing dicintai pangeran. Ambek dunya nyantai, ambek akhirat ngeyel. Aja diwali. Ambek urusan akhirat nyantai, ambek urusan dunya ngeyel. Wis diobrak niku lho. Ambek Satpol PP. Nggih. Niku lek Satpol PP ning ngali kira-kira bedak maneh apa? Lho. Sampeyan nang masjid mek diaban-abani tok. Iki Covid. Ngonek teko tak obrak masjidnya kira-kira dibuka tadi. Dan padahal mek diaban-abani tok nggih. Sampeyan nek urusan dodolan nang embong wis diaban-abani. Kadang dikei logo. Nggih dipalang, dilarang berjual. Kira-kira sampean nggih gak beber teng mriku napa tasih beber? Lho. Niku kula sampean ambek donya ngeyel. Ambek akhirat nyantai. Jadi tidak boleh. Ini ada Covid ini. Kita sholat di rumah saya mbok. Ini dilarang pemerintah ini. Ayo kon dodolan nang embong. Ini tidak boleh nih sama Satpol PP. Ono tak kaya ngoten. Lho terkadang diobrak niku lho. Sampe wis diobrak nang embong. Nggih, nek mboten ditunggoki. Balik maneh. Ngeyel urusan dunya. Coba sampean nang masjid. Sapa sing wani ngobrak sampean? Pokok sampean masjid ojo digawe politik. Sing kathah niku masjid digawe urusan politik, digawe kampanye. Itulah yang diusir sama Allah. Lek sampean nang masjid iku lurus ngejak wong nang pangeran, sinten sing wani bubarno sampean? Nih, jangankan manusia, ndase setan niku lho ya, iblis. Niku mboten wani mlebu kono lho, iblise. Nginceng teko doan. Nggih, niki dudu iblis menungso. Mboten wani ngobrak. Nggih, seandainya sampean diobrak, mosok kate ditunggoki sih. Nggih, engko lek wis nyalik, kono mlebu omahane dikira. Kok mboten ngono? Mek diapan-apani tok diobrak wis masjide digembok. Nggih. Apa dodolan nang embong wis diapan-apani. Nggih, kadang wis dikei plakat, dikei garis napa poli. Ngono je ngeyel. Nggih, urusan dunya kaya ngono lho. Sampeyan urusan akhirat tu ngeyelo. Ojo titik-titik nyerah. Titik sampeyan niku bener, barang bener iku biasa dialang-alangi wong. Nggih, sampeyan bener-bener kudu ngeyel. Lah wong bener iku pasti ditolong kali Allah. Itu harus kamu yakini. Allah bersama-sama dengan orang-orang yang bertakwa. Wallahu ma'al muttaqin. Innallaha ma'al muttaqin. Nggih. Jadi pangeran bareng ambek wong sing takwa. Nggih. Nek sampean logoe tok nang Allah, kupluke lincip, serbane gedhe, jubahe. Dadak kono kampanye coblos saya. Nggih niku sing nggih aparat digerakno ambek pemerintah wasiku apen-apen tok iku jubahe tok iku. Nggih, tapi nang jero dodoe niku napa bahas tu diusir kare pangeran teko masjid.
Nggih, masjid iku dudu gene ngono. Masjid iku fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal Masjid hanya diizinkan oleh Allah dipakai untuk berzikir, untuk mensucikan Allah. Kono Gusti Allah gungno, dudono wong syariate Allah. Mboten masjid iki ajang napa? Ajang kampanye wis wong kaya ngoten jabutono jenggote. Anda tahulah diri masjid. Sampe nek kampanye nang kono-kono lho, nang ngene mulai. Nang ngene giras kono lho. Ojo nang masjid. Nggih, masjid itu tempat yang sakral, tempat yang suci. Tempat orang mukmin apabila ingin mencari Allah, datanglah ke rumah Allah. Nih, sampean pin golek pangeran nang ndi? Pangeran nang ndi sih? Kan bingung sampean. Goleki nang ndi? Mosok nang golek ke Bang Sren. Bang Sren ndi? Nih, makanya Allah menyuruh membuat masjid-masjid itu adalah rumah. Kalau kamu ingin mencari Allah, datanglah ke masjid. Maksudnya ya Allah, zikirlah kepadaku, maka saya ada di samping kamu, kata Allah. Gitu. Jadi ana jali suman zakaroni ingsun ngrewangi lungguh sapa ae wong sing eling malang ing ini teko nang omahe pangeran Allah ndogono. Nah, lapo nang masjid sampean dikira, sampean maca tasbih, sucikan Allah, agungkan Allah lewat ibadah, lewat taat, lewat zikir, lewat istighfar, lewat baca selawat dan lain sebagainya. Sebagian orang zuhud mengatakan man adznaba dzamban wa huwa yadhak fa innallaha yudkhilu an-nar wa huwa yabki. Ada dua tangisan yang berbeda. Satu tangisan kesengsaraan, yang satu tangisan bahagia. Jadi wong nangis iku mboten mesti susah. Terkadang tangisan itu mengantarkan pada kebahagiaan. Begitu juga sebaliknya. Tidak semua orang tertawa itu tertawa niku bahagia, ana wong tertawa niku gendeng niku ana. Oh, sampe nangis yo dipikir nangis iku wong susah tok. Nggih, kadang oleh doorpress iku sampe doorpress niku helikopter. Nggih, doorpress nggih kipas angin nggih, kipas angin tangan maksudnya. Biasa-biasa mawon. Biasa oleh sesuatu yang gede yang sekiranya kamu tangisan bahagia, ada tangisan kesedihan. Tangisan bahagia itu ya, ketika kamu di dunia ini melakukan ketaatan, kebaikan, kemudian kamu menangisi keterbatasan kamu, kekurangan kamu dalam melakukan ketaatan. Banyak kekurangan, banyak ketidakkusuan, kesembrono. Kamu tangisi, ya Allah. Ya Allah, kula ngaji, teko keri ngomong dhewe. Golek berkat kula tahlilan Gusti, umroh yo ngono. Sampeyan tangisi kekurangane. Nah, nanti tangisan yang seperti itu, tangisan yang mengantarkan kamu tertawa di akhirat, yaitu kamu akan dimasukkan Allah ke dalam Nah, lek sampean nglakoni maksiat kok sampean guyang-guyu, merasa bangga, merasa nanti di akhirat kamu akan menangis susah karena kamu akan diseret menuju neraka. Ini dua tangisan yang berbeda. Satu tangisan diseret nan rokok, dua tangisan yang mengantarkan tertawa karena diantarkan menuju Nah, tadi
Lek sampe nang donya mari nglakoni maksiat kok nangis, sing ditangisi maksiate ya Allah. Kula niki kurang ajar Gusti. Kurang ajar kula Gusti. Nggih. Kula sembahyang subuh kok jam 7. Kula niki sembrono. Kula sampe ngelilir jam 7 gara-gara ndelok napa? Bualan melek. Barang adzan niku wis mengo sampai suarane sing adzan niku lho serak-serak kentekan. Nggih. Sampeyan lak biasa ngeluh geger dhisik nggih. Lho, sik istirahat. Padahal mulai jam 8 meleke. Nggih, sampeyan turu ke jam 4 kira-kira iso ta sampeyan tangi setengah 6. Lho wis seru, gak iso dadakno. Kan nggih. Saya kan sudah niat bangun jam setengah 6. Kan niku niat sembrono iku jenenge. Wis kesel napa. Jadi udure salat iku loro. Lali ambek turu tapi turu sing mboten sembrono. Aja dikait-kaitno. Ini kan udurnya salat kan tidur. Kan tidur lho. Kon jenenge turumu iku turu sembro. Wis seru. Nggih kesel gak turu sedina turu jam 4 kepin ngelilir setengah 6 niku lho. Setengah 6 maghrib ta. Nggih. Ya Allah. Mboten undur niku. Niku undur. Nggih. Jadi niki dua tangisan nggih, tangisan karena berbuat maksiat, tangisan karena kekurangan kita nggih. Dalam melakukan ketaat, itulah tangisan yang mengantarkan kita pada kebahagiaan kelak. Ketika sampean mari nglakoni dosa gak apa-apa. Wong sing nglakoni dosa iku dudu sampean niku sinten? Allah yudhillu may yasha wa yahdi may yasha. Allah yang menyesatkan kamu. Allah pula yang menunjukkan jalan yang lurus kepada kamu. Sing gawe mrene iki ya Allah. Sing gak mrene ya ini niku maksiat ya ini niku sik nyekel setik bil. Setik bil ya cuwek dulinan ya. Sik tombokan ngenteni dikopiok ya. Nggih, iku kabeh sing nglakono Allah. Nggih, cuma begini sikap kita kalau kita dijalankan taat, akuilah itu semua semata-mata anugerah Allah. Dan akuilah kalau ketaatan kamu masih jauh dari apa yang diinginkan Allah. Lah kalau kamu dijatuhkan pada maksiat, berhentilah. Menyesallah, minta ampunlah kepada Allah. Menangislah karena keteledok, maka itu akan diampuni oleh itu loh. Jadi siapa yang telah berbuat maksiat menangisi, niki nangis karena menyesal nggih, nanti dia akan tertawa. Niki tangisan yang mengantarkan pada kebahagiaan itu ada dua. Menangis karena habis berbuat maksiat, karena takut dengan siksanya Allah. Menangis yang kedua, menangis karena kesembronoan kita dalam mentaati perintah-perintah Allah. Kekurangan kita, kesembronoan kita. Nggih, ana kliru, ana teledore sampean sembahyang lah gak khusuk ah. Sampean ngaji lah terkadang usume diterangno ana dum-dum sego kan ngelirik sego nggih. Nggih, niku sampean ya Allah, ya Allah. Nggih, ngaji kok kalah mek sego gitu. Nggih, sampean tangisi nek ana gak tepak niku besok sampean dikei guyu. Sing nangis karena dosa di sepuro, akhirnya dia akan tertawa, digiring menuju sur. Orang yang beramal tapi penuh dengan kekurangan karena dia menangis karena kekurangannya, akhirnya Allah lengkapi kekurangannya, diterima amalnya sehingga nanti diseret, dituntun, digiring menuju sur, tertawa. Jadi nang dunya lek guyu-guyu besok napa nangis. Lek nang donya niki nangis sing ditangisi iku cuma kliruwe niku lek diobrak dodolan niku lho. Nggih, dagangan sepi, nyambut gawe sepi niku sayange mek niku. Padahal niku mek ujian namung sedilu.
Nggih, sampai di mana keyakinan kamu akan semua makhluk itu rezekinya sudah dijamin oleh. Jadi wong nek yakin rezeki niku dijamin kali Allah, yaiku di antara orang-orang yang dimusuhi oleh iblis. Makanya iblis itu terus godho sampean supaya sampean galau, riso dengan urusan dunia, padahal itu sudah dijamin oleh Allah. Yang belum dijamin itu urusan pengabdian kamu kepada Allah, ibadahmu, urusan akhiratmu. Niku mboten dijamin sebab kula jenengan niku sampun dikei modal, dikei urip, dikei kuping, mripat, tangan, sikil, dikei utek. Nggih, donya niki apa sing gak ana? Sampeyan dikei hawa seger, dikei udan, dikei panas, dikei gunung, dikei wit-witan, dikei tanduran, dikei buah-buahan, dikei kewan apa wae, ana bebek, ana dara. Ana wite, ana wedhus, ana sapi lho. Niki dicukupi kabeh. Lah niku diserahno sampean, ayo kon ya apa? Sehatmu kon ge apa? Ayo, kon tak gawe sapi, mari mangan sapi lapo kon? Mari mangan diu sapi tok turu mari kon. Lho. Ya apa? Kon tak gawe tak dadekno duren, tak gaekno kelengkeng, tak gaekno nggih kates. Iku lek mari mangan niku sak pencet seger. Ngoten lho, cek beber sajadah iso wirid mboten hari. Mari mangan ke atas ngoceh hari. Ojo kaya panduk awakmu. Allah nggih, iki lho. Nek sing turung dijamin iku urusan akhirat karena kebutuhan duniamu telah tercukup. Niku harusnya urusan sing kurang dijamin iku sing kudu diperhatekno. Nek urusan sing wis ana sing ngurus, salah apa sampean repot-repot melok ngurusi niku. Nggih, urusan sing durung dio, lha ngoten nggih. Jangan kamu sibuk mengurusi apa yang sudah diurus, menyia-nyiakan, meninggalkan apa yang belum diurus niku wong pekok. Nggih, wong pekok, wong goblok. Sampean ngarani barang sing ana sing ngatur, ana sing ngurusi sampean melok. Nggih, sing gak ono sing ngurus gak sampean urus, apa kok niku? Nggih, pekok. Sing durung diurus iku lho urusan niku lek gak diurus gak beres niku. Nang barang ono sing ngurus melok repot ngurus. Gak usah melok ngurus iku beres pisan wong ono sing ngurus. Ngoten. Niki dua tangisan nggih yang mengantarkan pada bahagia. Nggih, niku menangisi dosa, yang kedua menangisi keteledoran, kekurangan dari ketaatan. Man utai sapane wong iku adnaba lamun nglakoni dosa sapa man zamban ing siji dosa. Eta kamalo tegese nanggung sapa man zamban ing siji dosa. Wa wa kali utai man iku yatahaku guyang-guyu sapa man. Sapa sing mali melakoni dosa kok tertawa, bangga, seneng. Wah, besok sampean nangis sampean nang akhirat, diseret nang neraka. Nah, jadi niki tertawa di dunia yang mengantarkan di neraka niku mari nglakoni dosa, Bang. Alah, kon gak kuat ae ngombe ebir sak gelas wis mendem. Awak iki lho sak kerat. Waduh. Maksiat, Bang. Sampai lek nglakoni maksiat dikongkon susah kok. Dikongkon tangisilah dosamu. Sinten sih wong sing bejo? Wong bejo iku telu. Siji iso njaga lesane. Loro nggih iso jaga ilzam nggih amsik alaika lisanak nggih kekeren lesanmu, kekeren. Nah, kemudian ini kita tangisi wabki ala khati'atik lho, tangisilah. Ini kesalahan kamu. Menetaplah di rumah kamu. Jangan bergaul dengan orang-orang yang lupa kepada Allah.
ning wong bejo nggih man amsaka nih tuba liman amsaka lisana nggih bejo kanggo wong sing iso mengendalikan bisa menjaga lisannya dari berkata-kata yang tidak baik. Waliman lazima baita anggone wong sing akeh nang jero omahe daripada akeh nang embonge. Yang keempat, yang ketiga wabaka ala khotiati bejo wong sing gelem nangisi dosa-dosa. Ini wong bejo. Itu wong bejo niku ngombe tolak angin. Iku sponsor iki. Oh bejo tolak angin. Lah elok do iklan bareng. Wal khalu. Yo. Ale utawi tingkai. Iku ana ustune wong. Iku yafrahu. Bunga sapa man kita amuli kelawan nggawa iman ing mengkono dosa. Dia bangga, dia senang sampai dia tertawa setelah melakukan perbuatan dosa. Siapa yang demikian fa innallaha mongko setune Gusti Allah iku yudkhiluhu bakal nglebokaken sapa Allah ing man annara ing neraka. Wa ya kali utawi man iku yabki nangis siapa yang di dunia berbuat maksiat dia merasa bangga tertawa, maka nanti di akhirat dia akan dimasukkan oleh Allah ke neraka dalam keadaan menangis. Nah ini tangisan sengsara nggih niku tangisan digeret nang neraka nggih li anakau krana khae mengkono dosa. Sapa ae sing lakoni dosa, khae dosa niku mboten bahagia tapi kudu susah, kudu sedih. Dosa niku kudu disusahi, ditangisi, disedhi, dudu tambah dibanggai, dudu tambah diseneng. Li anakau krana sak temene khae dosa iku ayandama yen to getunana sapa wong wa yastaghfira lan yen to njaluk sepura sapa man sapa wong Allah taala ing Gusti Allah taala lidzalika maring mengkono dosa niku kae lek sampean kepleset nggih sampean niku getuna tandhae getun niku nangis terus njaluk sepuh beres. Nek sampean kaya ngono dosa niku mboten nekakno sengsara, tapi justru akan mendatangkan kebahagiaan. Jadi tidak semua dosa membawa kesengsaraan. Begitu juga tidak semua taat membawa kepada dosa niku lek sampean tangisi sampean getuni niku ndadekno slamet. Taat lek sampean dadekni sombong gawe riya ya niku dalane belai sampean ngaji ngenten iki sampean pamer ditudukno tenan ndi bro wah awak iki ngaji bro pancene kon niku males kon lho nduk jero dodo niki sombong niku amal boten diterima tok tapi justru dibendo kali. Jadi bukan masalah dosa sama taatnya. Ya dosa sekalipun kalau kamu itu menyesal, kalau kamu itu minta ampun kepada Allah, justru dosa itu akan membawa kamu menuju surga Allah. Meski itu taat, sampean haji ping swidak, umroh ping swidak, wiritan sampai lambe doer. Nggih. Oh, sampai dzikir sampai nopo? Kepentut-pentut ya, sampai teler. Tapi ndogono kon barengi riya, kon barengi ujub, kon barengi sombong, kon barengi golek kepentingan dunya, cek dilem, cek dihormati. Niku keapian boten nggawa sampean nang swarga, tapi justru akan menyeret kamu
mengantarkan kamu menuju neraka. Dadi sampean niku ojo ndelok dohire tok. Sampeyan nek taat kaya ngeten iki, sampeyan kudu hati-hati. Ojo sampe ana riya, ojo sampe ana sombong, ojo sampe ana ujub, ojo sampe ana kepentingan-kepentingan selain selamat. Begitu juga sampean kejekur maksiat, jangan terlalu bersedih, jangan berkecil hati. Pinten-pinten wong ahli maksiat akhire dadi wali gede, Fudel bin Iyad, Sabit Al-Bunani, nggih. Niku Hasan Al-Basri niku mantan napa preman. Nggih, Bistro Al-Kafi niku waduh molimo dilakoni kabeh niku. Nggih, tapi krana getun krana susah akhirnya dadi wali gede. Tapi ya tidak harus sampean jegur maksiat dhisik. Oh, aku pengen dadi wali gede. Aku tak mendem dhisik, aku tak. Wah, soro iki. Aja kaya ngono. Kon niku lek gak dilakono maksiat, aja mlaku maksiat. Dene sampean jegur maksiat, jangan putus asa. Mentaslah kamu. Lho, aja wis kadung alah nanggung kadung kejegur. Lho. Wong kon wis seru kejegur kok. Iya mentaso. Kejegur terus ya kelelep sampean nggih. Nggih, lho. Dadakno wis gak kejegur njaluk jegur hari. Repot. Nggih. Iku kanggo wong sing wis kejegur nang maksiat, jangan berputus asa dari rahmat. Nggih. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Kawulaku sing nglakoni nggih ngelakoni ngliwati wates sing kejegur maksiat, ojo putus asa. Ayo bali nang aku, jaluka sepura. Sak temene pangeran niku nyepura sembarang kalir dosa. Niki sing wis kejegur. Lek durung kejegur aja coba-coba. Cak Rope kepengin dadi wali gedhe muda dhisik. Allah ya. Lek wis kaya ngeten iki wis mempengo sampean taat sing ikhlas. Aja pamer, aja ujub, aja golek dunya, aja golek lem-leman, tapi sing digolek mek Allah. Lho lak ngono, duduk kowe dadi wali gedhe jugur maksiat dhisik mboten. Nah, wali gedhe ku lak sing kanggo sing wis kadung maksiat terus kayak sadar lho. Mandek kok, bisa enggak saya jadi orang hebat? Bisa enggak saya dicintai Allah? Bisa. Wong Allah dhewe sing kandha teng surat Al-Baqarah ayat 222. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah itu cinta kepada orang-orang yang bertaubat. Nabi pun mengatakan demikian, at-taibu minadz dzambi habibullah. Wong tobat teko dosa iku wong sing dicintai. Lho niki kanggone wong-wong sing wis kadung ya. Kadung napa? Kadung kejegur. Wis sampe wis gak kejegur tambah njaluk jegur. Aku pengen dadi wali gede aku. Jare Gus iku kudu mokong dhisik. Lho kon pas mati pas mokong ya. Blaen. Kon niku lek wis dilakokno apik, lah niku lek ana gak bener tangisono. Ya Allah, kula taat niki sembrono Gusti. Kula nrimo nikmat panjenengan pun mboten kurang. Meripat kula melek, kuping kula mboten dublek, untu kula mboten cekot-cekot, sikil kula mboten geringgingen. Nah, kula wiritan mawon maring assalamualaikum kula pelencing ya. Ana imame maca surat dawa thithik ae kula napa grundel. Oke, kula enting-enting pisan. Kula kate jamaah delok imame dhisik sapa imam. Kok imame surat dawa wis nggih antri mule. Kasih napa? Terkadang wis seru imame dawa ngoten teko keri arek. Katen tek niku lho surate baru napa tak. Allah karim nggih. Aja ngoten. Niku kake dosa kudu sampean getuni, sampean tangisi, sampean njaluk sepura. Waman utawi sapane wong iku ato alamuna taat sapa man wa wa khali utaiman iku yapki nangis sapa man
Siapa yang melakukan ketaatan kemudian dia menangisnya karena melihat ketaatannya masih banyak kesembronoannya, masih banyak kekurangannya. Niki sing kudune ngeten iki sikape wong iman. Sampean ngaji, sampean wiritan, sampean poso, kamu tidak merasa kamu sudah baik, tidak. Kamu merasa amal kamu masih jauh dari kata sempur. Itu yang harus kita tumbuhkan. Lawang sing taat dengan hati yang masih merasa banyak kekurangannya, itulah hamba Allah yang dicin. Kan ono wong taat iku rumangsa wis hebat, rumangsa wis sip, amale wis sempurna. Niki wong taat sing dibendho kalih ngoten lho. Dadi wong maksiat ya ana sing dibendho, ana sing disenengi pangeran. Wong maksiat sing dibendho niku nggih wong maksiat sing mari maksiat bangga. Nah, seneng dipamerno, oh awak kuat ngentekno bir sak botol. Waduh. Nggih. Aku mari aku apa ya aku gonceng anake kok lho. Bangga maksiat. Niku wong belai. Lah maksiat sing ngenterno slamet niku mari nglakoni maksiat niku digetuni, ditangisi, dijalukno sepuh. Niku maksiat sing sip. Jadi semuanya tergantung sikap kita. Nggih, kula sampeyan niku gak luput teko maksiat. Gak luput, endi ana menungso gak tau maksiat. Nek gak tau maksiat iku jenenge malah malaikat. Selama kamu masih manusia, masih cak ropek sekalipun. Nggih, niku ya duwe salah, Pak. Nggih. Nek gak duwe salah iku sebab duduk menung malaikat itu gak dikei nafsu mangane bener terus. Nek menungso sing ngeten iki kadang putih, kadang ireng. Niku kudu sampean sadari, cuman sampean golek pas meleset ya lu sepuro. Nek pas mlaku taat aja diakon-akoni teko awakmu. Balekno iku teko Allah lan akonono nek taatmu iku jek durung sempur. Ngono niku nyikapi. Nek awakmu kecukur maksiat getunono tangisono njaluk sepuh beres. Gitu aja repot lho jare Gus Durnya. Nek duwe ilmu, nek gak duwe ilmu ya bingung. Mari dicukur aduh neraka iki. Aduh gak iso turu pirang-pirang dina. Goblok kowe. Ya. Ini saking bodohe. Waman sapa-sapa nglakoni taat wa kalteku yapki nangise kayaan krana isin minallahi saking Allah wa khaufan lan krana wedi minhu saking Allah ala taksiri ngatasé kesembronoane man itil taati sing ditangisi taatku gak sempurna. Aku ngaji ambek merem ambek turu, aku ngaji ambek ngelamun. Ya Allah, aku sembayang lah kok eling nang jero toko Gusti. Kok eling bojoku lho nang omah iki, bojoku mau turu nyingkap tak tinggal lah. Ya apa? Sembayang awake nang masjid atine teng pundi? Lah nang omah, nang warung, nang kantor, nang sekolahan dan seterusnya. Lho niku sampean tangisi wong ancene kaya ngono. Ayo, endi ana wong sembayang atine bisa nang sembayang? Ayo, endi ana wong ngaji gak merem blas. Oh, rumangsa sempurna. Nggih. Merasalah kamu masih jauh. Nggih. Lek sampean kaya ngono, sing sampean tangisi karena ketaatan kamu masih banyak kesembro, maka tangisan seperti itu akan mengantarkan kamu menuju surga Allah. Nanti kamu akan tertawa di akhirat. Niki. Fa innallaha ta'ala mongko setune Allah taala iku yudkhilu bakal nglebokaken sapa Allah ing man aljannata ing swarga wa wa kali utaiman iku yathaku bunga uyang guyu sapa man ayaprohu tegese bunga sapa man wayatal farohi kelawan katok-katoke bunga dia akan bahagia yang sebesar-besar
sempurna bahagianya. Kenapa? Li husuli matlubi, krana kasile perkara kang den supreman apa yang dia cari diberikan oleh Allah. Napa niku sing digoleki? Wa utawi mengkono matlub iku afullahi taala, maafe Allah atas kekurangan taat sampean. Lek sampean tangisi Allah memaafkan. Nah, memang kenyataan seperti itu. Ketaatan kita ini masih jauh dari apa yang diinginkan Allah. Makanya kita jangan merasa bangga, jangan merasa wong iku lek bangga mbek amale, nyombongno amale iku wis rumangsa amale padahal tidak mungkin amal kita ini sempurna. Kata Syekh Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, miskinun ibnu Adam. Naib sekali, miskin sekali menungso niku. Jismuhu ma'ibun wa qalbuhu ma'ibun, yuridu ay yukhrija min ma'ibaini amalan bila aibin. Lah iya awake cacat, jerone cacat, kepin ngetokno sesuatu sing bersih sangka apa ya iso. Gampangane bapake ireng, ibuke ireng, kepingin duwe anak kaya napa? Kaya taci nggih. Kaya putih. Oh iki wong naib sekali to, naib sekali. Bapake niku ketok untune tok, ibuke ketok untune tok. Kepingin duwe anak kaya susu napa? Niku naib sekali. Awak sampean niku cacat, jeroan sampean niku cacat. Terus kepingin amal bersih saka cacat niku apa iso? Jadi selamanya sebaik apapun amal kita itu masih tetap belum sempurna, karena kita ini makhluk yang tidak sempurna. Jadi kudune terus napa? Nggih. Ya nangis sampai pangeran Gusti kula taat dereng saged sempurna, sampai elek gak bakal iso sempurna. Nggih, wong sampean niku makhluk yang nggih penuh dengan kekurangan. Sing sempurna teko ndi? Mangane Bu, nek ana bojo sampean niku kok rewel kok iki maklum niku menung. Nek kepengin jangkep Bu besok nang swarga widodara. Bapak-bapak ya gitu. Nek ana nyonya menir nang omah niku kok kabuk kok cerewet, sadarlah dia itu juga ndak ada istri yang sempurna. Suwabar sampe sampean nurut gaekno kopi digawe gula pas. Kadang-kadang digaekno kopi, kadang wangkel blonjoe telat dicampur uyah. Biasa kaya ngoten niku, ndak ada istri sempurna, suami sempurna. Makanya tinggal menyikapi. Oh bojoku lek ngene, aku kudu ngene. Nggih, oh bojoku lek cerewet, aku kudu aja ngono, aja diladeni metu lek bojoku mah cerewet niku. Nggih, golek dhuwit, iku lek iso ana dhuwit mulia. Iku lek gak cerewet ta. Rumusé gampang jejelono. Lakar wis aja digatike dhuwit nang omah tambah gegeran. Sida piring pecah kabeh. Sida bojo sampean keplak lu pasti niku. Ngoten. Ya sadar saling menyadari gak ono menungso niku sempurna. Ya, pasti ada kekurangan juga pasti ada kelebihan. Ngoten lho. Wa Abdullah. Nggih. Yang terakhir niki makalah yang ke-11 niki pendek nggih. Wal maqalatu taidawu al khadiyatu asrata kang nomor 11. Iku an ba'dil hukama'i diambil saking setengah pira-pira alul hikmah. Al auliya'i tegese pira-pira waline Allah. Ba'dul hukama niku setengah saking waline pangeran. Nggih, niku mengatakan la tahkiru ad-dunuba as-sighara. Fa inna tatasya'abu minna ad-dunubul kibar. Wa rubbama yakunu ghadabullah bitil kasir. Jangan meremehkan dosa kecil. Dosa niku ana loro. Ana dosa gede, ana dosa cilik.
Sampean dielingno ojo sembrono ya. Ojo ngremeno dosa cilik. Sebab nggih gak ana dosa gedhe niku lek gak teko dosa cilik. Yang kedua apa? Gak oleh ngremeno dosa kecil. Karena terkadang Allah niku ndekek bendone nang dosa sing diremeno menung seperti halnya berbuat baik. Lakukan semua kebaikan walaupun itu terlihat sepele karena bisa jadi disitulah Allah menaruh ridho. Seringkali kita mendapatkan kisah cerita dari orang-orang soleh. Imam Al-Ghazali niku alime ya napa sih wong niku Hujjatul Islam. Niku wong sing apal hadis sak sanate minimal 300.000 ha. Kitabe sampun akeh iso ngarang kitab Ihya Ulumuddin, kitab-kitab yang lainnya. Niku barang sampun sedo diipekno kali tiyang soleh. Ditakoni, Imam Ghazali saiki sampeyan niku diapakno ambek pangeran. Waduh, aku disetrap ambek pangeran. Ditakoni, "Li, ro kon li. Awakmu tak lebokno, tak iki nggon sing enak kaya ngene iki. Apa Gus babe?" "Wah, kula niku kitab kula kathah. Kula niki saleh, kula niki taat, kula niki haji, kula niku." Jare Gusti Allah, "Gak, tak tolak kabeh iku sing kon lakoni. Ero kon tak trimo. Eling kon waktu ngarang kitab." Lho. Kon waktu ngarang kitab nang ndukur mangsimu ana laler mencelok mari nglencer rado. Kesel. Mencok nang wadah mangsi sampean. Nduk kono lalere ngelak. Ngombe napa? Awakmu gak gelem nutulno pulpenmu ngenteni sampai napa krana welas karo lah atimu welas. Lho krana iku amalmu kabeh tak tri. Niki sepele, mangane jangan menyepelekan perbuatan baik. Terkadang sampe nyingkirno ri, nyingkirno paku, nyingkirno kulite gedang nang embong. Niku dadine ri tekane ridane Allah. Pinten-pinten ngelakoni amal gede tapi nekakno bendone. Sebab rata-rata sing gede-gede niku diandal, disumbungi. Barang sing cilik-cilik biasa disepelek, rata-rata ikhlas lho niki lho. Hati, begitu juga dosa, jangan menyepelekan dosa kecil. Karena dosa kecil itu bisa menjadi dosa kalau kamu anggap remeh. Tapi lihatlah siapa zat yang kamu perbuati dosa. Delok niku, zat sing mau gede. Nggih, sampean nglakoni dosa cilik iku dadi gede. Sampean nglakoni sepele ngupil nang ngarepe Pak Presiden ya napa iku? Nek ngupil nang ngarepe Cak Ropik apa iku barang sepele. Ya, nek ngarepe Pak Presiden sampean ngupil ya napa niku? Oh, tadi kesalahan fatal sido viral sampean. Ini ajudan presiden ngopil terus ngarepe napa. Nah, jadi ketika kita berbuat dosa, jangan melihat besar kecilnya dosa, tapi lihatlah siapa zat yang kita dosai. Dia yang menciptakan kita, dia yang memberikan rizki kepada kita, dia yang selalu memperhatikan. Ini biar kita ini berhati-hati. Nek ojo ngremeno dosa, la takiru. Ojo ngremeno sira kabeh adzunuba ing pira-pira dosa asigara kang cilik. Ela ta'udhu tegese ojo milang-milang sira ha ing dzunub sigaron ingkang cilik. Fa inna krana sak temene dosa cilik iku tata sak temene dosa cilik iku tata sa'abu bisa nyabang-nyabang minha sanging dosa cilik apa adzunubu pira-pira dosa alkibaru kang gedhe. Dosa gedhe gak ono cak lek gak teko dosa cilik. Yang kedua, waidanan kawan maneh. Nggih, aja ngremehno dosa cilik sebab rubama yakunu. Terkadang ono apa ghadabullahi bendone Allah iku fitil kasigori didekek nang ngene pira-pira dosa sing yati nggih. Aja ngremehno dosa walaupun sekecil apapun, sekali dosa itu adalah dibenci oleh Allah. Jadi jauhi semua dosa walaupun besar atau ojo kating lala iku dosa cilik ae lho, aja ngono. Nek sampean nganggep kaya ngono iku dadi dosa gedhe. Ya apapun bentuknya dosa itu harus kamu jauh karena itu dimurkai
Nggih, muga-muga kali Allah nggih diparingi paham. Amin Allahumma amin. Wal maqalatus saniyah wallahu a'lam bissawab. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil abaligh maqasidana wa ufir lana ma madha ya wasi'al karami ya nabi salam alaik ya rasul salam alaik ya habib salam alaik salawatullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a wa ja'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa isfikal muflihin wa ibadikal shalihin wa ahli ta'atika juma'in wa minna fitnatul mahya wal mamati wa fitnatul qabri wa azabi wa minal fazai wa min azabin nar wa ighfir lana li walidayna wa li masyayikhina warhamhum wa rabbana shighara wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil iman wa khtim lana bi husnil khatimah bi rahmat. Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal mauti bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam tasliman katsira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi billi wa liwalidayya. Demikian kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.